Wong lone kudune do pinter sing ketok-ketok ora ngerti. Khususnya wong pelajar, asline ngerti ki ketok ora ngerti. Terkhusus ingkang wong asli ngolone, cara tak ngerti biyen do ngaji Quran dimaknani apa boten. Lawe kita wis ilang pokoke. Nek biyen do madrasah mesti diulang jenengane Al-Ibris, dino boten. Jenenge sing dadi tapi sing do ngaji ilang mesti digawe long. Lah niki jane penting sangat. Ranten kita mangertos bilih Quran menika pedomane wong Islam. Quran niku pedoman. Ning nek diwaca-waca tok ya ora mudeng nek kowe iki pedoman, ya kudune dimanani. Lah ora iso manani, Mas. Bukan ora iso manani ora dhewe sinau wong wis duwe kitabe kok. Nek sing ngomong tapi nek sing ngomong tekan yo kula mboten ngertos. Dadi niki kabeh dengan perkara patang paling boten lah niku kula tak padosi. Lan kula kitabe wong tak padosi jebule sing jus setunggal pun bolong dipangan raya, sing jus kalih sami mawon. Rata-rata ya tujuh jus sekawan atau gagal wonten setunggal kali sing kathah. Niki penting sangat krancen Quran menika pedoman. Dengan nyambut damel kudune pedomane yo nganggo Al-Qur'an. Man Quran ra ono dipadosi teng hadis boten wonten dipadosi teng ijma boten wonten dipadosi teng qiyas. Niku carane ibadah, carane gesang, carane urip nang alam dunya. Ora kok nganggo cara nyong. Cara nyong itu biasanya akeh klerune nek cara nyong. Cara kita sakmudenge nyong. Nah, ngono cara kita sakmudenge nyong. Nek cara nyong biasanya akeh klerune. Lah siwake sapa? Lah nyong ki sapa nyong? Ngono lho. Nek cara kita, cara Quran kata lese, mesti lese wong Quran. Lah niki pedoman. Ning saniki niki jaman saniki ade rada tren pedomane itu kaya-kaya wis ngrapati Quran. Kadang-kadang pedomane kancane. Ana napa? Sareng-sareng traweh sing dipoto pacitan apa wedan captione ben kaya kancane.